Bab sudah siutai bab nerangno sing bangsa 6. Wa fi lan iku tetep ing dalam bab sudah sisa pata asyarote pitulah sapane mau idotan mau itu. Sintane utai sing loro iku khobarone berbentuk hadis karone. Wal bagi utai liyane iku asarun boro-boro dawe ulama. Ya ulama kok sahabat ya tabiin iku jenenge napa? Asar. Al-maqalah tulu tema maqalah sing pertama ngene, qala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sitatu asya'u te barang 6. Guna iku te sitatu asya'u waribatan iku aneh. Ai faidatun tegese atuh ali munasabati saking keserasian, munasabah keseimbangan atau keserasian fi sitati mawadi ing dalam 6 panggonan. Al-masjidu te masjid waribun iku aneh, hidakan al-masjidu. Nalikane apa al-masjidu masjid mabniyan den bangun fi ma baina qaum ing dalam antarane kaum la yusalluna fihi kang ora salat sapa kaum fi fil masjid fi dzakal masjid. Dadi masjid aneh dibangun di daerah sing wong ora gelem salat di situ. Wal mushafu te mushaf te Quran yo waribun iku aneh. Hidakan nalikane ana apa al-mushaf maudhu'an mujidakok fi manzil kaum ing dalam panggonane kaum sing la yaqrauna kang ora maca sapa kaum fi ing dalam mushaf bidalikal mushaf. Kaya mushaf aneh kok lemari nganti napa? Nganti apa? Gedukan. Iku jenenge mushaf aneh, masjid aneh. Mesti aneh iku sakake. Wal Qur'anu te Qur'an yo gharibun. Iku dadi aneh idakana nalikane ana apa Qur'an mahfudun den apalo fi jawfil fasik ing dalam jerone wong fasik efikol biman. Tegese ing dalam atine wong itakoda kang meyakini sapa manhu ing Qur'an wa syahidahu lan nyekseni sapa man ing Qur'an tapi walam ya'mal bima fihi. Iku yo aneh. Wal mar'atu ta wedok al muslimatu kang muslimah sholihatu kang sholihin muti'atu lillah wali rasul al muhsinati kang bagus silil umur maring boro-boro urusan perintah Allah. Iku ribatun yo aneh ya dirojulin ing dalam tangane wong lanang dolimin kang dolim. Ana wedok sholihah dirabi wong dolim yo sakake mergo dianggap aneh mbek sing lanang. Dijak bodoh niku gak gelem. Lah kowe tok terus ora sugih-sugih. Kan sakake. Iza kana nalikane ana sapa mar'a fi ismati ing dalam tanggungane wong lanang mujawizin kang lewati anil haqi sanging hak ilal batin maring batil selalu melampaui hak perilakune mau menuju batil sayyid khulu kang lek tata kramane qala nabi sallallahu alaihi wasallam ahabbukum ilayya utai ka seneng-senengi sira kabeh liya maring ingsun iku ahsanukum iku bagus-bagus sira kabeh apane akhlakon akhlak al muwattauna kang sepakatan kabeh apane apan kekuatane maksudnya nanti kekuatan dinggo saling rukunan alladzina rubana wong akeh ya alafuna kang rukun sapa ladina wa yulafunan gampang den rukuni sapa ladina alifa ya alafu maknane nyaman kados niku wa allafa baina qulubihim wa husnul khuluq utaya api budi kerti wa yakuna ento sapa wong sahlal arika iku gampang watahe layinal janibi tur gampang apa sisi-sisine maksudnya apa-apa mek kanca digawe gampang talikal wajib tur ceria raine qalilal fauri terus sithik kesusune thayyibal kalimati tur apik tutur katane qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahlul jannati ahli swarga kullu hayyinin sing gampangan layinin kang alusan sahlin kang gampangan maneh talqin kang ceria dadi ape-ape wong sing gampangan sing ceria warajulul muslimu waribun te wong lanang sing muslim sing saleh waribun aneh dia dimroatin ing dalem tangane wedok rodiat ing nang murah utawa wali aneh sing wedok nuwagal sing lanang saleh iku dianggep wong aneh bapak anak saleh terus dagangan gak bodoni ora suge-suge dadi sing bener malah dianggap apa aneh dianggap salah kita kan kok ngene iki dikai bener di murid salah wong aneh sing repot meneh anak muridé saleh sing isi ora saleh iku ya aneh pisan. Kita kana nalikane ana sapa rajul iku fi mu'asyarati mura'atin ing dalam ngancane wong wedok wadi'atin kang murahan wadi'a sing ino fil hasab ing dalam nasabe hakiratin tur murahan fil nasab ing dalam nasabe hakirah manane ino sayatil khulu kang elek budi pekertine. Kala dawuh sapa badul bulagha sebagian ahli balagha ahli sastra dawuh al husnul khuluq utai husnul khuluq iku minafsi iku setengah saking awak dhewe ne wong firohatin ing dalam istirahat. Maksudnya wong nak budi pekertine apik iku awake ya iso enak. Wana sute manusa saking wong fisalamatin ing dalam selamat. Jadi kowe dhewe tatanggan yo enak, wong liya selamat sanggo kowe. Kaya kowe nak sopan ning kampung kan enak. Kowe yo ora dimaki-maki wong liya selamat. Lah sayatul khuluq utahe wong sing elek budi pekertine iku ana sute manusa saking wong dibalak ning dalam coba. Kowe duwe tangga elek, pegane misoi wong, kan kowe yo repot. Wa fi nafsi fi ana wong iku ning awake yo repot akhire ana sing lawan. Wal alimu te wong alim goribun wong sing aneh. Zakana kana sapa wong alim mukiman iku berdomisili bena kaumin ing antarané kaum la istamiuna ilahi kang ora gelem ngrungokno sapa kaum ilahi maring wong alim. Ela yulkuna tegese ora peduli sapa kaum asam aing ngrungokno ila hadis maring gawe wong alim.
Wong alim akhirnya saake ning daerah sing orang enggak memperdulikan mbek fatwa-fatwane. Itu ya saake semua kala mengkono dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam dawuh inna wa ta'ala. Satene wa ta'ala ulayang juru ora berkenan ningali sapa wa ilahi mare wong kabeh ulail qaum. Tegese mengkon kaum alladzina rupane wong akeh la yashuna kang ora gelem ngrungokno sapa ladina ila kalamil alim maring dawuh wong alim. Jadi Allah tersinggung nek ana wong alim dawuh ora dinut. Sampai saking tersinggungnya Allah, orang-orang seperti itu tidak akan dilihat Allah di hari kiamat. Nadzar rahmatik lan peninggalan rahmat. Mulane Allah saking senenge wong alim. Nanti wong yang mengabaikan wong alim iku Allah enggak berkenan melihat saking keras senenge ambek Allah mbek tiang-tiang sing la yaskhuna ila kalamil alim. Wa taminulan mungkin apa ya rejeki untuk bali apa domir ilal mazkurin maring wong-wong sing wis disebut kabeh awalan ing dalam kawitane wa hum uti alladzina iku alladzina wa hum ti al mazkurun iku alladzina rupane wa lam yusallu fi dzalikal masjid wa lam yaqra'u fi dzalikal mushaf. Jadi maksudnya ngene, haula bali ini kabeh. Allah tidak mau melihat orang yang dekat masjid tapi mengabaikan masjid. Allah tidak mau berkenan melihat sama orang yang tidak baca Quran yang ada di rumah. Ya, Allah gak kersa melihat sama lelaki sing di bojo solihah tapi tidak peduli, atau wong wedok sing di bojo soleh tidak peduli, sampai masyarakat sing di wong alim kemudian tidak mendengar dewe wong alim iku. Orang semua itu Allah la yang zuru ilaihim yaumal qiyamah nazaror rahmah dengan pandangan sing penuh kasih sayang. Wal kharij lan Allah ya ora berkenan ningali wong sing keluar an amrillah wa sayyul khuluq lan wong sing elek budi pekertine minar rajuli saking wong lanang wal mar'ati lan wong wedok. Termasuk sing ora dilihat Allah dengan nazar rahmah wa lam man lan ora ningali wong. Wa man lan Allah ora berkenan ningali wong lam yattabi kang ora anut sapa man, ora anut kalamal alimi ing gawe wong alim.